Loh, Adai. Adai aja tinggal. Rate balung kok dikelas. rate balung kok. Oh, ya Pak lho. Masuk dolu. Allah, serop. Bu. Lah mosok ya balung-balung itu dipangan. Ya masyaallah. Wah, iki apa lho? Lek masak balung-balung mek merem-merem lho. Lho. Emang dapine gawe. Oh, lah. Kok ana gulu kaya ngono jawane kok kolu. Ayo.